lak apa tembang jenang gula iki iya wong ngono urung kok wis wong ngono iki kermane keremenane almarhum Ki Seno Nugroho werak ngono heeh nek senengmu apa seneng aku iya lagu lho lagu to heeh lagu iki seneng aku sing mangku semela yo diwiwiti alon-alon wae lah ya alon-alon wae ora kekarane wong akrami ya dudu bondo dudu ora aku ora kaya kimpul dudu bondo dudu rupa amung ati pawi tane ya jenang kula koe aja cahayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani surti non neng base bakalan pusono ma Lali wa
aja sireng adek thank you.
matur nuwun. Yo, matur sembah nuwun. Yo, Mak. Nek iki langsung bae. Oh yo, gandeng bengi iki dikancani karo Mbak Yu, Mbak Yuku. Sapa wae? Polka iki widodari, widodari saka Kayewangan. Wong dandang mangore. Kayu. Kayangan swarga dahana kono. Dadi teko ku wis gowo dahana wis genine molat-molat kae. Ayo. Iya. Panjenengane Mbak Mimin karo Mbak Apri, siji meneh karo Mbak Elisa Or Karus Alaso SSN. Weh. Iya, Mak. Heeh, di aturi munggah panggung. Wah, iki biasane Mbak Elisa ki sepote mawar kuning. Oh iya. Oh, mawar kuning. Iya, mawar kuning. Ya. Sing alun-alun wae tempure. Ya. Sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu Mbak Elisa, halo. Sugeng dalu, halo, wilujeng dalu, wacange Mbak Limbo. Bagaimana kabarnya? Saya panjenengan gimana sehat? Alhamdulillah sehat, sehat tur waras. Oh syukur nek ngono. Karo Budhe. Halo Budhe Mimin, pripun kabare? Antuk dongamu to. Tembusan lima kok iki lho kok Budhe biasane Bunda kok Budhe. Wis ora wong bapakku wis ndembok anyar. Mokil lek tak bapakmu Pak Karyone tau ngicipi aku lho. Ayo ning rasa iki wis beda. Mokil rak Dik Yusuf ki sadurunge sowan wonten dalemipun Pak Kris, rak dolan ning nggone aku sik ning Landang. Perlune lak yo ngaruhke aku terus tak takoki, "Le lah kok kowe iki ora ning ndek bundamu ning bunda ning ndek bunda Mimin?"
mboten bule nek yah keten iki bunda tece ketok lenang. Ora ngono. Dia tahu aku ki wong ora cilik ati nek kaya kan cilik ati dadi kudu digedhekke atine kudu ana support murid. Nek aku ki dia tahu bahwa Bunda Mimin itu sebenarnya secara fisik dia tidak menarik. Weh. Tapi nek nggo pasangan dia itu wonge gampang move on iso berbuat iso survive. Kan nek wanita sekarang gampang lembek curhat nang medsos curhat nang dindi sing wong ra seneng malah bully ngono ki lho. Tapi nek wong muda survive kaya aku masa pandemi kabeh kolab kabeh tiarap berarti lho to singgah-singgah dodol kulkas aku ra dodol apa-apa satu kata buat lagi men telek apa itu keluar adi-adine nyen peso kula mboten umuk mboten lido fakta secara de facto dan de jure secara metafora 6 bulan yang lalu kula rasampun suan mriki nggih ning kenapa penyatipun Pak Kris Suponcet sing ngersakaken kula malih mergo Pak Kris Suponcet kula priyane kan gentur priyatine gedhe tapane saben dalu menika wungon kok sing ana kok mung Mimin ana Elisa wis ana Elisa aku dure pun cukup nggih kurang terima kok Mimin ki angsare kok apik banget dadi sing muncul ki ora Mimin Sukimin Mimin bocah Elisa angsare kok luar biasa kowe nganu Mbak Yumu sing rada kentir iki piye kok le aku ya ora ngerti apa-apa kepunjulan lihat aja kalau yang cantik itu kita kan malah enggak pakai apa-apa nek asli ra enggak usah banyak ngomong cocok cek cantik jek nah ini ngomongnya turah-turah penganggone turah-turah lihat ususe we turah ususe turah iki bekang asku dhewe kok iso apri nek ngomong sekali-kali iki suan poro-poro lho engko nek dipolitisir lho kowe iki nek dipolitisasi nek ngantek piye-piye lho ana presiden guru ta jenenge lho khususe gondrong ajeh kok usah sok gondrong piye ta gonken iki lho kan ya ta ususe dawa sing ateges wonge longgar atine sabar penggalihe nek kowe gedawan kaya nyatane Pak Kris Suponco Pak Nudos pundi Mbak Mimin tanggal setunggal saged oh saged bapa kan aku ya jenis wis bunga to gek tanggal papat ki jatuh tempo kur to aku kan dicicil ayem sik to lah tanggal siji tanggapan tanggal papat kur ra ya rezeki nomplok to lah kok rubah tanggal 27 wah gempung aku lah aku gempung jancuk jagake ngukur kok rubah 27 ra ya iki wis piye iki aku niku mengko nek diwong ngedak kan pun diuntil-until to iki dienggo ragat anak iki dienggo iki nggo masa depan iki nggo suntik kabeh ngono kira wis di alah suntik kabeh nggo nyepaki kebo ya Kris nggih mantep ya Bu Mak Cange ha iki minangkane ipah mundutan Mbak dan iki saking Mbak Ririn geng mapan wonten ing Hong Kong dipun imbang ana katresnanku nggih pamirsa saking luar negeri nggih iya sekarang streaming tuh bisa bikin kita bisa ditonton berbagai belahan dunia nggih saking sinar mebel ngersakake napa makai titipan anak putu sinar mebel kira nggon bypass kuwi ta le lah iya lah bypass sing ngopot ke jalan lintas ta jenenge iya mergo sak pirangan mobil besar ora usah liwat kono ngono lho bener le apa ana tempat lho suatu tempat itu gumantung kita menggunakannya Pak Heru ki kok apal ki potong ngampiri yo ibaratnya lho kita nek Klaten gone mriku to. Mboten gumantung memaknai ke mawon to ibarate ndek bondo. Bondo kuwi dienggo manfaat go wong piyayi kata apa bondo ki mung diregem dhewe. Ayu ki nggo pasangane sing sapa ayu didol kono-kono. Lho kan gumantung dadi kita dititipi kok anugrah saka Gusti ki awake dhewe piye carane mbudidaya kuwi manfaat dengan orang banyak. Ayo Mas Galo sesuk. Survei sepi yuk Mas aku tahu aja kayak ngono kowe di lereni ya tak lereni to ya pas kepepet kae to kaya aku lho tetek wis ora mangkal ya ora saiki online kok aku ojo wae lah lah ya aku dikandani karo Galo kuwi kok saiki rasah neko-neko lho Mbak Mimi di yo wong jenengan wis artis sing main-main jenenge oh nggih nek perlu mak nek kepepet banget mang dolanan aplikasi kecelakaan kuwi mawon apa melicet apa kok
malah ngajari kaya ngono ngono kuwi ta. Lah iya kok. Lek iki ora ngono kuwi. Lah galo kok akan ya ra mudeng jenenge godho ta puri wong kalau kita kan enggak mudeng ya. Masa kayak gitu kan ya kayak Elisa. Jreng. Ki nembang sing alus-alus e. Nggih, tak mundutanipun imbah ana katresnanku. Ayo monggo Mbak Elisa dibawani riyen Mbak Elisa. Ya ini Ayu. Dalang putri. Dalang putri. Wedok. Wedok. S3. S3. Dalang ki apa jenenge sinden ki wedok enom Ayu. Sinden kok tua banci sisan. Bocah mangkat pri? Bocah mangkat. Monggo ya teko. Ola la. Monggo ya teko. Selama dia tidak sebut nama, kita enggak boleh protes. Sumbunya jangan sumbu pendek. Apa-apa di status neng medsos, sindir-sindiran. Bijaklah dalam bermedia sosial. Kejaba nek langsung nyebut Apri kamu kayak geleman lah, aku iso beruntak. Ndak bae. Lah, ning nek mung banci cilik kemenyek ngono kok aja lah aja anu lah. Rek to, ning nek baru sudah sebut nama, sebut alamat, kamu boleh. Itu ada. Iya. IT undang-undang IT ono. Ning nek mung sindiran-sindiran ngono kuwi, kowe jangan sumbu pendek nggih to saiki opo? Elektronik. Iki masane iki anu lho. Sumbunya ini mau pemilu ke kudu sing hati-hati jangan dipolitisir loh. Oh iya. Nek berbeda itu pencak Indonesia itu berbeda. Tapi perbedaan itu yang menjadikan bakoh kukuh dalam bikin negara kesatuan Republik Indonesia. Loh, ngene iki nyatane enggak payan kan dalam rangkaian meniko to men adem pikire ora panas ora umup loh. Nek jenenge berita-berita dibuat ki pancen mau tuk menggiring opini. Seso sing arep dadi sapa nek golek pangan ya golek pangan di dewe. Paripat. Kaya aku wong wedok ayu nek ora ngamanke awakku dhewe ya piye? Otor. Ya nek kalungku sing ilang nek kehormatanku sing terenggut. Lah. Sing dimani kok ngono kuwi lho. Biasane malah mbok tawake ning Bangjo kok. Karo nyanyi kae lho. Netes banyune kendi, Aryati tak foto kopi. Lagu ini pun imbang ngono katresnan. Ben dikancane karo Mbak Lala Tila. Oh iya Lala. Mangga. Bergabung ke depan. Maju bae. Yo ndek Lala rene nang ayu. Arenane kono. Iya. Dondong tak tak none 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 none. Ayo kene ndek Lala. Hey. Yo. Kita yang ke situ aja ya. Oke. Tidak biar sampai buntu ya. Remiknya. Halo. Lo. Selamat pagi. Halo. Salim sama Pak De dulu. Pak De. Ya bener aku lihat tinggi bapakmu ini ya orang Pak De. Ojo ngono kayak lo ditunggu nih putune bareng. Ya ampun tuh. Ini biasanya ya komik di orang. Boten. Duk Lala ki malah awet ayu ya saiki. Nggih, kados ya ampun saniki Mbah Mimin tambah sugih. Lah jenenge wong wedok nek ra direwangi setiti kok ya jenenge. Jenenge sapa ta sing ngerti aris diperhitungkan klateni sapa? Ora ndelok ndelok. Siji Lala, loro Mimin. Ndelok ndelok. Lho. Kok jeglek. Pinten gram niku? Niki 8 dosa. Weh, sing setunggal. Niki emas napa mboten? Ya emas nurak. Kok bintang tamu kok ndak nganggo ora emas ya wirang no. Lah kok iki ate ijo-ijone? Anu, iki nek gumantung musim kok, Nduk. Oh, ngono. Nek gumantung musim. Oh, nek niku gumantung iki kan emas, kalung pelangi iki. Oh, kuwi emas. Kalunge pirang kilo niku? Sing galeri silver kae. Sak gram 19.000 kae ya. Sing penting nganggo kalung kuwi anggar cocok keringete ora maleh. Oh. Lah keringet kuwi ora cocok ki. Lah keringet cocok ora ning. Oh teng Shopee le tuku. Pamun. Iki trik go naikkan harga. Oh, Mimin mampir kok ngono mosok arep tak bayar sithik. Ora mungkin to lho. Aku karo Pak Kris Suponco ora matur piye-piye. Mbak Mimin menawi wonten
karangan muda nyaosi pintu gak apa aja nyaluk pribon tidak ngerti kau ngoten gini umum ini kau kali doso aku ya aku nunggu kayak langsung oke lu kali doso itu karar di bedil telakmu lu kali doso niku include nopo mawon kok nganggo include barang to nak aku include kok nganggo include breakfast barang to kok nganggo include breakfast barang SP apa LP ya aku tanggo ya aku Yusof aku lah ya kok nganggo ST barang to iya api lalar oleh min ki dadek ke anu ae kelompok kelamin kok kelamin kelompok lalar dan mimin kelamin duo kelamin eh yo yo mah kok jonjing kok jonjing kaya adik dan kakek mas kok adik dan kakak kok kakek ya no ngadek ke panglipur wong ayu ayo bunda dehidrasi minum dulu boleh ya boleh bunda habis ngarit terus ngelak enggak ya. Maklum wanita ya, menjelang menopause kan memang harus banyak minum wanita ngarit sekarang udah gak toker ya wanita menjelang mampus menopause oh, mampus kati-kati kok iki ngombene cara wedok po lenang iki. Ya putri to sunahe duduk. Biasane dedak iki. Priyo pakwe lelek wong to pri? Wong ini ra kuat tuku beras yo mangane jagung apa sagu apa telo kok dedak. Dedake katul sing paling elek dhewe lho pri. Banget dia. Padake jaran. Jaran. Padake jaran. Padake jaran. Lho aku kuwi. Ayo siapa dulu Kak ya. Lisa apa Dik Lala? Pangkur ya jadinya. Oke. Okay. Iya. Mingkar mingku ringang koro tadi dengarnya Margi oh Mar bukan Margi itu nek Margi siwi iki dalan siwi anak sembene apa Margi apa Margi Mardi oh Mardi Mardi bukan Margi Margi iki dalan siwi iki anak dadi ki Margi siwi kae jeneng TK ning daerah Gunung Kidul kae siwi mekar yo Mas jadi artinya ini wis beda Mardi karo Mardi. Mardi beda satu huruf V beda. Iya. Sina geser kok ndak kecantikane Mbah Imin ra ketok. Ayo. Ayo kok disedot sapa-sapa ngono ya. Ayo Mbah Imin. Jangan yo. Gitu aku belajar kayak gini tuh dari beliau. Beliau itu guruku yang ngajari aku bisa nyanyi kayak gini. Berarti kamu kacang tidak lupa kulitnya. Enggak, aku paham dulu kamu yang ngajari Kak Mimin. Sarjana S3 iki kuliah yo ning UGM. Kamu dalang putri ini juga dalang putri. Ora lali mula bukane. Nah, aku lali wong kacange boleng kok. Kacange gondol tikus. Coba aku dulu belajarnya dari Kakak Mimin no, kayak apa? Sinawung. Coba. Sinawung. Ayo bundaku. Sinawung. Sinawung meneh? Oke, tolong kanca-kanca kamera di zoom ya muka saya biar nanti sotek biar mas. Kelihatan jangan silawat. Sampai sotek kehilangan mas. Momen spesial ini. Kok nek di zoom cerak-cerak jenggotmu ketok.
Lu agak jikok nafas lu, wis dadi renane pegah. Ceksan, ceksan. Sinabung resmine. Biar sampai selesai dulu jangan ketawa. Jangan komen dulu siapa sih yang komen. Psikologisnya gimana sih? Kamu underestimate, jangan underestimate terhadap karya orang lain dong. Sabar, sabar. Tenang. Yo. Sinabung resmine. Gitu. Apa ya suarane buri? Buri dhewe sok nganggo kain. Kayak kono kuwi mau lho aku krungu. Apik kok jan kayak gitu kas suara kas. Apa aku ki di santet sinden-sinden men suaraku bosok ngono ya. Mau makan bar magrib iki apik lho. Sing nyandet ya aku. Gak boleh nakal lo. Enggak. Nakal apa? Hei, tak mimiki lo nek nakal. tak suwok lo. Pon ngerasa tiga-iga. Kita sing kemecer ora anake yo. Bapak yo. Halo, Pak. Nanti yo, Pak. Aja bapakku wis meleleh. Kok nanti bareng. Sing no. Yang impian ayo dicenengi. Harga mahal iki sak larik wis cukup. Sinuba sinung kereta kembali dek lala mereh kereta pakaratining ngilamu neng tanah Jawa. Ayo apa lenang, suara lenang. Mbak Demimin. Ayo Sukimin keluar. Aku mau agemeng haji. Wong ayu ki mung sak polah ngene kok kleru terus. Ayu kok suarane legena. Iya. Sik aku meh takon sik karo Mbah Imin. Takon apa, Nak? Nek ning omah yo adan ora, Mbah? Adan? Heeh. Yo adan to. Adan. Heeh, yo kadang kala nek pas wektune mancing, wis mancing dan aku tidak kondisi tidak bermiap perempuan. Oh, adan. Jumatan ora wingi. Nggih, nek wingi Jumatan priyaku aku. Jumatan tapi kok sik adem yo nek pas aku pas kapan kae ora Jumatan yo pernah aku nek sak nek wajibe wajibe iki Jumatan nek lanang nah. Wajibe Jumatan apa mumpung desa kutil tetep Jumatan. Oh kalau wingi anu Mbah Imin Jumatan tapi sarungnya motif bunga. Spray yo. Kelambu kamar mandi yo nduk. Monggo saben dina. Saben dina mengamon jroning sepi sepi samon abang tansah katulung bayangkan mulu kang mas wong bagus lima
Sriromo ketemu Pak Totro. Oh, iya. Beliau sing ngejak dhewe ning Jakarta pertama ke jaman nek desa numpak bis, numpak sepur. Beliau sing ngumpeni awake dhewe. Sing ngomong awake dhewe. Durung kuat bayar hotel paribasan ditampu beliau. Ditampu. Apartemen kok hotel. Jaman semonten ngangge dereng mampu to. Oh. Kaya kula paribasan ijek cublok babakan seserepan. Nyatane dikukup diopeni. Sopo saiki ora ngerti Mimin? Sopo saiki ora ngerti? Saiki sobone hotel dhisik galengan. Kok galengan maksudnya maksudnya ngene lho Pri, bukan dilihat hasilnya. Berarti nek orang berproses dengan kristalisasi keringat pasti akan ada hasil yang memuaskan. Benar. Dan tidak lepas dari doa orang-orang terdekat, ya sedulur wong tuwa tangga teparo. Dadi nek wis sukses aja nglirwake tangga teparo tanpa kita sadari mereka ikut mendoakan kita. Iya, nek aja suwe-suwe delon penarimu kae. Wis kepos ngene iki lho, semangat kakak-kakakku dimanapun selalu ada. Ya, matur nuwun manusia sendok sak rombongan rawuh. Ayo. Iya. Mangka kemas tresnanku mugi katampi serono panglipur. Iya, Mak. Iki maca nawala melih. Si. Nggih. Iki saking Mas Daniel dan Mbak Misal nyuwun Jogja istimewa. Oh, nggih. Garap
gongso sakit toh? Bisa. Bisa ada lancar laras gitu. Bisa. Ya. Teroret. Benti kancane karo Mbak. Sapa? Sinten? Kancane Mbak Niken. Kancane lek panut. Ayo, Mbak Niken. Mbak Mbak Niken ayo, sepati sa. Niken. Nek manis. Hey. Kok Mbak Apri. Mbak Aprianto. Bener. Kanca sekolah SMK. Iya, sekolah. Sekelas. Ning kono ono SMK-ne anu 5 tahun. Iki sapa Yusuf ki ngerti wis ngerti asliku tadi. Wis ngerti tumor. Eh, Mas Yusuf ning ngono pas ngerti mentah murung danten to. Ngerti. Lekat banget to. Ning pancen daya kasihatane make up ki pancen yo nyatane dadi cantik iki. Ora, aku mau ning daleme Mbak Apri ki wah putih kae yo ayu kae. Ndak ayu nak ora dandan jebule. Jadi kamu suka yang natural ya? Iya. Aku ya back to nature loh. Back to nature. Masih kembali ke alam gitu loh. Jadi mandinya mandi lumpur. Maskeran goletong. Kan back to nature. Back to nature. Iya. Mereka Jogja istimewa toh? Jogja istimewa. Mereka asli saking Semen Gunung Kidul. Semen Gunung Kidul. Mbak Niken Sia. Mereka single menapa sampun kapan ku dineng kakung? Senggel, oh. Senggel. Aku ndara aku nek long set, Mbak. Senggel meneh. Ora ya, Kak. Menika sindeni pun adicara apa jenenge Jenggleng Wonosuko. Jenggleng Wonosuko. Adi TV. Ya, wah, aku mingguyo. Sedeng rawuhipun kadang dalang Klaten wonten Pak Kasino Pandoyo. Mas Gatot Purwo Pandoyo. Pak Kusni Kesdik. Ki Harinto, wah wis. Dalang-dalang. Ki Sar Lair. Ki rawuh. Matur sembah. Wis disengguyung diberkahi matur nuwun. Pancen Padi Klaten. Tole Tunjung. Nah. Tole Tunjung, bundane kene sik hale. Sapa-sapa bunda. Bunda iki bunda iki bunda iki kudu kok dituwakan ngono lho Mas. Ndas ora bunda. Iya. Ki ditenggani para-para senior dalang Klaten le. Senior matur sembah nuwun sembah sungkem kula. Iya. Iya. Kala rumiyin ingkang ngasta Pak Lae wonten papan mriki. Biasanipun wonten mriki. Rumiyin gagrak Solo sak menika gagrak Yogya. Yogya. Ayo Jogja istimewa. Mangga kanca-kanca. Yo, yo.
Ngendang kok kelingan Erlangga. Iya. Monggo Mbak Okta. Ayo Ok. Cipra-cipri. Seripat-seripit. Seripat. Seripit. Pamurutan, ayo mbak-mbak kudu meneng iya. Sinten kang ngersakaken menika saking bapak Prawito. Prawito nggih. Utama mugi lancar ngantos tancep kayon amin. Tetep semangat kagem ansor laras nyuwun sambung wanci dalu matur sembah nuwun sawer 200.000. Terima kasih. Terima kasih. Ugi saking Pak Dasio Jakarta nyuwun podiang kuning nggih matur sembah nuwun. Niki dipinangkani mboko siji pokoke sing alus-alus iki mboten napa-napa. Sing gender Pak Esoran. Nggih, wah yo cocok. Nggih, dasaripun sindene kathah nggih. 9. Nggih, langsung kalih napa
Sinten. Ayo kalih siji Mbak Elisa, siji Mbak Via saking Patuk. Iya. Ayo. Mbak Via. Sepati kanca-kanca. Ayo. Piye kabare Mbak E? Nggih, alhamdulillah sae. Aku kok kangen lho aku. Ya yo kangen ate suwe ban rapet kok. Nek jane kudu aku sing kangen iki. Lah terus sapa? Ya wis ana sing kangen. Suwe rapet kok Via iki kok saiki mlakune ngobeng ya. Andani. Lah apa iya ta? Iki rumah aku kene wis tak manis-manis ke lho lek mlaku iki mau iki. Kalem. Nek niku ketriyen sikile ngene iki. Oh, apa kleper agak kendur kan tuh? Non, kendur. Nek pasurnya ni sahdi permakwata sengling. Leh, apa leh nyali Rabu Sono sing kleru apa piye kok ngobek. Jadi wang wedok ini nek mlaku ki kudu sing peni. Coba coba. Nek ora mudeng kon ngajari. Cobi, pripun Mbok De? Ora kudu padha letter lek ora kudu ya ning saurane mendekati seperti itu. Nggih, cobi cobi. Menggoda tapi tidak seronok. Temlek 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 mengo au geget lagi temlek dadak karo geget-geget ngono mengo geget lagi lah nek wong lanang kok imajinasi tekan ngendi ndi oh ayo gak ana temlek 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 mengo geget lati iso tetep iso temlek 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 mengo geget lati tetep ngobeng kok ya masa anane wae lah lek mene nek sing ewe-ewe mlakune wae penak kok kowe aku ono sing mengganggu wae demes kok ora apa-apa sing asli ora demes ora apa-apa menang asli ya menang asli aku lah iya iya iki sing jadi pengayalan nek kuwi nggih napa niki Mas Yusuf napa niki sambungane pun sambung wanci dalu sambung wanci dalu riyen mumpung kali Mbak Elisa langsung mboten napa-napa iya sing gedhe iramanipun langsung dangdut slow ngoten nggih manut nek kula pangarupamu pangapuramu ramu Pak lahir iramanipun dangdut slow sambung waci dalu reptanipun Ki Haji Sukron Suwondo nek kelare saiki ra mudeng sambung waci dalu ya VCS weh sambung sambung iki apa video call silaturahmi sambung wanci dalu ben aku beda iki ayo ya buka ya iya ya ya mohon Pak Kosni Ki Kosni nek telat ndak bahaya Pak Kosni nggih Ki Kosni nggih njaluk ora apa-apa iki bapake Nduk Sinta sing iki nggih sing gedhe Pak ngapuramu Kang Mas babucanku cecen tong atiku sambungku mong mancin dalu Sampai di sakit kurir
Kecut. Ora kowe sing mlaku ngisor kowe rek baksone wis meneng ae kok kowe nggur mangkat bakso kok. Disi. Maksudnya ngisor iki enek piring enek bakso ngono. Alah. Endi? Kari loro, kari loro. Kari loro apa malah gur karek siji, pom separo. Apa tak kuwi gak aku? Bakso. Kuwi malu. Kok kelat ya bakso. Tergede kok kuwi. Supreh nak guyu tas setunggal pamundutan kalau mau setunggal Mbak Yoga wonten Mbak Yanti monggo Mbak Yanti majeng Mbak Yanti Mbak Yanti Mbak Yanti mulia monggo Santi Santi Yanti ya monggo Mbak Yanti sepati to masuk tregel wah lincah Pak Guru sih iya iya masa tali nek ditenggani para senior ki iya semangat pacu semangatmu toh iya pokoknya lucu ra lucu diguyu sing ora iso guyu berarti loro untu ngono wae
Kendangane Pak Lahir jangan ngerti ngono aku dhisik sekolah ngene Pak Lahir kuwi ayo pri men trengginas. Wis baca tuwa ki. Iya. Ngaturke padang kuning Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Marwiyanti ya. Mbak Marwiyanti. Okay. Kak Elisa boleh istirahat dulu. Oh iya, makasih. Kak Elisa hari ini sebenarnya sedang tidak fit. Lagi ya, sakit. Sebenarnya harus dikarenakan Siti Rohat. Iya, harus istirahat. Tapi enggak apa-apa tapi ini. Tapi karena tanggung jawab dan kewajiban ya sapa ya tanggung jawab. Nah, iya. Okay. Aku nganggu loro yang paling seminggu, mentok-mentoknya 10 dino ngono kuwi jenenge. Akan be. Apa kuwi? Apa? Gak harap sari. Ngerti gak harap sari orang? Gak harap PR nih kok lele. Dia mau wedok ini bulanan. Nek kono wis pindah neng kuping. Gosok apa? Kok pindah? Ayo, podang kuning. Monggo. Langsung ini mas seger nge? Langsung. Ublek utak. Iya. Ayo Mas Gimbol. Oh iya. Oh,
Bunda siapa? Namanya Bunda siapa? Bundari. Bunda Mimin. Anakmu Ale. Tuh. Le lahir saka ngendi? Dilepeh. Rumahe daleme pundi? Rumahe mana? Segawon. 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 Bu, pundi sayang? Segawon. Segawon. Gawok, Karangdowo, Karangdowo kok kita omah. Karangdowo. Oh iya Karangdowo. Oh nggih. Okay. Wah kok semangat le joget. Iki nggo nggo sangu jajan. Lho diparingi permen. Aja nggo jajan nggo tumpas buku. Aja. Diparingi Om. Ya. Makasih Om. Ya, tos dulu, tos dulu. Salim. Oh. Kayak kowe dhisik ya le anggere dikeki. Makasih Om. Mas ra dikeki Om melit. Mesti Om. Om iPhone, Om, om belit. Aku seneng sing joget keplakmu lho, Lek. Lek men ki nek joget keplak aku dune ngene tepuk ganda. Masak tepuk ganda plok-plok dene kan ngene. Lek men ki plok-plok ngono ki. Kaseng tepuk. Lah jenenge tepuk. Lah sakan iku tepuk ganda, plok-plok tepuk tunggal, plok tepuk tangan plok-plok-plok. Heeh, aku lho. Lah piye aku tangane siji jegel mek kok ya. Iya. Iki jenenge kocak kok, kocak kok. Kocak. Iya. Lah iki saking pendhaipun Pak Kris saka Mbak Ponco nyuwun supayane aku kon nembang jenang gula wong ngono mak. Iya, ya didhisikke ya mak. Heeh. Nganggo bawa ora? Ya nganggo lah. Oh iya. Tembang sing jeneng langgam kuwi komplite mentese rasane remasuke iki nek nganggo bawa. Oh iya, heeh. Mergo tembang iki jodone bawa. Oh ngono. Pelok barang. Ya. Kekarane. Nggih. Ya. Semela, ya diwiwiti. Heeh, alon-alon wae. Lah ya alon-alon wae ora. Kekarane wong akrami. Ya. Tutu bondo tutu. Ora, aku ora kaya kimpul. Tutu bondo tutu rupa amung ati, amung ati pawitane. Ini karo wis pas kaya nek wong ewoh kae lho nduk. Oh iya. Gendere gender orjen. Oh iya. Sing ngendang kimpul kuwi. Iya. Ha sing bawa ngene iki ateng nek ora patelo. Wo. Nek ora kecek. Iya. Nek ora Mas Joni ayo. Ha iya. Luput pisan. Kena pisan yen gampang iso rasa ngajari yo yen gampang halo gampang ya ya yen angel ditoni hus
angel angel kalangkung kok orang ngapa to. Yen angel angel kalangkung. Tan kena te anum anum bas arto ya monggo mak ya alon-alon ya nduk ya jenang kula koe aja lali marang aku iki cahayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani tira ora makane arep tak omongi wo lak apa tembang jenang gula iki ya wo ngono urung kok wis wo ngono iki kermane keremenane almarhum Ki Seno Nugroho wera ngono heeh nek senengmu apa seneng aku ya lagu lo lagu to heeh lagu iki seneng aku sing mangku wak tonyo ora ya seneng aku ki ya langgam-langgam Jawa ngene iki ladrang asmara wah kuwi penak banget dirungokke wong sing karyane sapa karyane Ki Roni Awe Fried Chicken kuwi Awe iki ana kepanjangane kok ora sapa kira-kira Roni Adi Wagimin wah Roni Ahmad Wahyudi ora iya. Wagimin iki jenenge Mas Ulis sih. Siwak. Ha iya. Tekan ngendi mau? Wis lali kok ora tinggal omongan lali kok ora. Iya. Apa kowe? Oh iya. Apa kowe? Pancen ora kelingan. Jaman cahayu kowe janji bunga susah padha matur nuwun sanget ya iki Mbak Elisa ampun kan cuman sampe
Mbak Limbuan nggih Mas Yusuf. Oh nggih to, nggih dherekaken Mbak Elisa matur sembah nuwun sedaya kesehatan. Lepati nyon cepat sehat selalu. Nggih, matur nuwun jenengan juga teman-teman juga. Amin. Nggih, hati-hati sayang. Sing agek lara untu paringi sehat. Gek tetel e krowok kowe iki dadi men ora nglarani. Iya, Mak. Tak terus kelakon pian nggih, tatur-tatur. Iya, Mak. Ayo nduk terus kelakone. Iya. Lakon yo perlu gojekan yo sak madyane sing penting iso gawe seneng ati yo ngono Mak. Heeh. Iki berkah kanggo awake dhewe di rawuhi diberkahi karo para-para seniorku yo seniore awake dhewe para pendhalang Klaten kene. Yo Mak, heeh matur nuwun sanget. Yo. Ayo terus ke lakone. Yo sak durunge yo kaya biasane wis dhisik kirim Fatihah kanggo para pendhalang yo nduk. Yo. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sina Nugroho wa ilaruhi para pendhalang sak nusantar Al-Fatihah. Amin. Yo. Ayo tak dherekke. Yo. Kae sinuwun Kresna sajak. Penggali ora rena. Ayo disungsung Mak. Heeh. Tansah marpamoring sukma. Sinukma ya winaya ing asape sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana talar len saking liya playa ping aluyup pindha pesating sumbana suwomo suping rasa jati ong